saderengipun kanthi bacaan basmalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala utawi Gusti ingkang Maha Wigat awit wonten ing rikalenggahan ingkang kebak barokah menika kula dalasan panjenengan sedaya saged makempal manunggal nyawiji ingkang saperlu mangayu bagya utawi paringi diduarstu dumateng Sri Pinanganten Sarimbit nggih saderengipun atas nami ingkang hamanggo gati utawi ingkang hamanggo pawiwahan wonten kalih menika ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak sak mardikan ning manah mbak bilih salajengipun sak mangke anggipun nampi karon panjenengan sedaya wonten menapa kemawon anggenipun paring leladi lan lipuran wonten kalih menika atas nami ingkang hamanggo pawiwahan utawi ingkang manggo ganti panjenenganipun Bapa selamat sak kukuban nyuwun pangapunten ingkang sak agengipun. Nggih, saderengipun sugeng dalu dumateng para kanca wiraswara, kanca audio pun ketinggalan rekan-rekan MC ingkang wonten dalu menika rawuh paring diduarstu dumateng putra lan putripun panjenenganipun Bapa selamat. Semenah malih atas ingkang hamgo pawiwahan matur suwun ingkang tanpa upami
Monggo salajengipun sesarengan kalian Surya Aji Budaya ingkang dipun parakat saya kalian panjenengan Mas Budi Asmoro. Monggo katuran.
Nuwun inggih saderengipun kalajengaken ungli gending utawi tetembangan Surya Aji Budaya ingkang mijil saking Pagerwaja ingkang dipun prakarsai kaliyan panjenenganipun Bapak Budi Asmara. Bapak Ibu ingkang ndahat kinurmatan saderengipun lumebeting adicara atur pambagya raharja sugeng dalu dumateng para kadang Bapak so Ibu ingkang wonten ing kalih menika sampun rawuh ikhlas paring idhedhu arstu dumateng Kang putra lan putrinipun panjenenganipun Bapak Slamet. Aning saderengipun ngatur bersama demen Bapak Ibu Mbak bilih ingkang kagelar wonten dalu menika adalah salah setunggal uyon-uyon campur sari Surya Aji Budaya ingkang mijil saking Pagerwaja. Mbak bilih panjenengan sedaya badhe ngersakaken tetembangan tanggal lipuran wonten kalih menika panjenengan saged berbengan lewat kontak person 081 359 245 526. Mak yo lek nang sektor ngranti panjenengan sedaya saged temuan kalian ingkang hamengga pawiwahan nggih menika panjenenganipun Bapak Slamet. Mbak bilih wonten sektor kilen panjenengan saged berhubungan kalian dulur kulanang panjenenganipun Makya ingkang alamatipun sakleripun peken Kedung Dawa. Makya sing rodone 6 ngaten nggih. Bapak Ibu ingkang ndahat kinurmatan sugeng rawuh katuran dumateng tamu undang kang sampun rawuh monggo katuran nyuwun pasugaten kang sampun sumadya sapanten. Mengke rombongan Mbah Slamet kanca-kanca angkring pun ngantos kondur rumiyin. Pesene Mas Slamet ngoten. Mengke katuran kanjeng kiyong wonten lipuran ngantos sak paripurnanipun adicara wonten ing kalenggan menika. Monggo saderengipun lumebeting adicara atur pambagya raja katuran dumateng para kadang parangawit. Monggo sesarengan kalian Surya Aji Budaya. Mbebleh kang wonten dalem menika kasengkuyang kalian salah setunggal Pro Audio New Anggara ingkang mijil saking kita Tulungagung sekaligus didukung oleh Kumis channel YouTuber. Mbak bilih panjenengan sedaya mungkin saged ngrile lewat media sosial panjenengan menika dipun siaraken langsung. Monggo sesarengan kalian Surya Aji Budaya wonten kalih menika dados. Tumingal sinanggiting jalma lawan Mbah Wono
Eh? Yo. Surya Haji Budaya satu henang kesetya mringki rama rinanggo suka pari suka jroning cipta gelar karya netepi kridane rasa campur sari dadya lali pure hati yakti sinatra surya aji budaya terus lestari anjaying pewondo. Bapak Ibu ingkang dahat kinurmatan, lumebeting wonten adicara atur pambagya raharja kasuwun saking ingkang hamenggo pawiwan utawi ingkang hamenggo gati panjenipun Bapak Slamet saha Ibu Sri Pinanganten Saribit wondene ingkang sampun kabiji ngandhampingi lumebeting adicara atur pambagya raharja ingkang setunggal kasuwun panjenenganipun Bapak Yulianto SPD selaku Kepala Desa Ngranti wondene ingkang angka kalih panjenengan Bapak Budi Senek wondene ingkang angka 3 panjenenganipun Adimas Wandi wondene ingkang sekawan Bapak Kusni kalajengaken ingkang angka gasal nggih menika panjenenganipun Mas Najaya sambung salajengipun panjenenganipun Bapak Madi ingkang pitu panjenengan Bapak Sutomo sekalian bilih salajengipun Bapak Setyo utawi Makyo salajengipun kasuwun panjenengan Bapak Mas Suherlika utawi Mas Herlik wondene salajengipun kasuwun panjenengan Bapak Suryanto ingkang saking Gamping monggo sepeda malih asma ingkang sampun kasebat enggal-enggal jenggar saking papan palengganipun tumuju wonten ing sasana pangandikan ingkang saperlu lumebeting adicara atur pambagya raharja. Monggo sepeda malih kasuwun ingkang hamenggo pawiwan utawi ingkang hamenggo gati panjenenganipun Bapak Slamet saha Ibu monggo Sri Pinanganten Saribit enggal kasuwun jenggar saking papan palengganipun tumuju wonten ing sasana pangandikan ingkang saperlu lumebeting adicara atur pambagya raharja kasuwun para ibu waranggana monggo sedanten katuran jumeneng. Kanthi bacaan basmalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur dhumateng ngarsanipun Gusti Allah utawi Gusti ingkang Maha Wikan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wala haula wala quwata illa billah wa amma ba'du.
ingkang dahat kawula bekteni panjenenganipun Bapak Kiai ingkang mandhapipun para alim ulama, para pangembating praja satriyaning negari ingkang satuhu sinudarsana. Mliginipun ingkang hamengku Pusri Adil para warga Desa Ngranti inggih menika panjenenganipun Bapak Yulianto SPD selaku Kepala Desa Ngranti ingkang dahat kinurmatan. Ingkang hamengku gati utawi ingkang hamengku pawiwahan panjenenganipun Bapak Slamet Sakukuban saha Sri Pinanganten Sarimbit ingkang tansah bagya mulya. Para bapak saha ibu tamu undangan ingkang dahat kinurmatan. Saderengipun kawula matur dhumateng ngarsa panjenengan sedaya ingkang lang rumiyin monggo kita sareng-sareng tansah memuji wontenipun dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala utawi Gusti ingkang Maha Wikan. Awit wonten ing ngeri kalenggan ingkang kebak barokah menika kawula dalasan panjenengan sedaya saged makempal manunggal nyawiji ingkang saperlu mangayu bagya utawi paring ididuarstu dumateng Sri Pinanganten Sarimbit ingkang kaparingan asma Widya Nurul Hidayah Sarjana Hukum salah setunggal putri saking panjenenganipun Bapak Slamet saha Ibu Siti Khotimah. Wonten ing kalem menika kadhapen kalian putra bagus Muhasan Maskur Sarjana Hukum salah setunggal putra saking panjenenganipun Bapak Samudi saha Ibu Romelah ingkang mijil saking Maung Kecamatan Boyolangu. Selawat salam boten kesupen tansah katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten ing pangajap kita sedaya sak mangke tansah ngalep barokah sakfatipun wonten ing hari yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Para bapak saha ingkang dahat kinurmatan wondene ingkang angka 3-nipun kawula jumeneng dumateng ngarsa panjenengan sedaya kawula minangkeni sesulih saking kadang gula sepah nggih menika Kang Mas Slamet Sakukuban ingkang setunggal ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak sak mardikaning manah. Ambak bilih samangke anggen paring papan panghormatan anggen nampi kerawan panjenengan sedaya wonten menapa kemawon ingkang kirang sajak nuju prana atas nama ingkang hamenggo pawiwahan utawi ingkang hamenggo gati nyuwun agung sesamudra pangatsama dumateng para bapak sarwa ingkang rawuh wonten ing kalan menika. Bapak Ibu ingkang dahat kinurmatan salajengipun atas nama mikro Uyon-Uyon Surya Adi Budaya Campur Sari ingkang mijil saking tlatah Pagerwaja mbok bilih anggen paring lelipuran dumateng panjenengan sedaya wonten menapa kemawon ingkang kirang resepaken dumateng panjenengan sedaya atas nama mikro Campur Sari Surya Adi Budaya nyuwun pangapunten ingkang sak ageng mbok bilih makaten asesanti Jaya Wijayanti kalis ing Sambikala sak bejo-bejane wong kang lali isi oleh bejo wong kang eling lan waspada. Monggo sami sampeyan nyang kuyung wontenipun lelipuran wonten dalem menika wiwit purwa madya ngantos sapanipun adijara wonten kalem menika. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo katuran musabahan utawi salaman. Para ibu-ibu waranggana saderengipun dipun gedhog monggo katuran jumeneng setunggal gending utawi setunggal lagu. Monggo sesarengan kalian Surya Adi Budaya.
Nuhun Bapak Ibu ingkang dahat kinurmatan Mbak Wilih Surya Aji Budaya.